Singitan, duwe gelem kate singitan, dah tak kayak duwe kon. Duwe gelem kate disoteng singitan, dah tak kayak duwe kon. Nah, wis makanan wis. Tak soteng sing api. Eh, bapak kan dadi artis maring ini, artis YouTube. Kita soteng kafe. Ini warung nih disoteng. Kamu itu untuk anak. Kanane didokno cik lahap. Cik.